Yo boy. Apa? Yo boy. Ora Entuk weh. ora ada apa-apa. Mau sama kem cabai. Yuk, kita tembak. Nah, besok angger ana sik ben iki lho penjarane loncat. Nek dikejar tau garek loncat ngene. Nek tibone loncat teneh. Nah, langsung paling aman garek ngene. Ayo pun nyelamatkan anak kecil ya. Lah anak aku. Kuwi lho ana semua nyelamatke. Ayo pun cepet. Dilo. Halo. Kono info. Opo kuwi? Wala, engko malam Iya toh. datang. Kan 4 hari. Ayo ikuti aku. Ono sapal, deren. Soalnya cedak mbek sing winginane kan lho. Tapi kan kowe wis duwe tombak to, Ben? Ya wes. Tapi aku lapar. Lapar. Kuwi lapar kok. Makan dikit. Aku makan lombok. Aku ya wis makan beri wae lah. Ngeng. Ayo cepet, ono semeh mati ya lho. Ayo cepet tok. Ah. Sekarat lur. Wis ono wis buka, Ben. Wis dibuka, Cuk. Wis entuk anak kecil e. Deh. Wis entuk wis dibuka. Apa nanti toh? Iki lho. Ning kene ono petine. Ada di ning jero. aku tuh. Bismillah, toba. Bensin mahan. Lho, wis dijupuk. Bensin yo tinggal jebloke rampung kok. Ya ora rampung. Engko beli lho dadange. Engko mung gawe dikek ben ngampe esuk lagi di tuduk-tuduk le lho. Sak aja nang kene ha. Lah aku kembali Enek entuk kekek kaki kelinci nang kok tukar kebek kuwi. Oh iya. kian ono kaki kelinci lah yo. Ono omah iki. Anak ter. Nek ono omah kok ini iki piye sih? Kuwi ana peta, ana peti. Kok jerone ono serigalane nek sebengi ya mesti ya ben ya. Kok rasa medeni. Tenan. Nek wis bengi wis ana wonge sing kalo sing monster kae terus engko jerone serigala. Kok tidak serigala. Kuwi entuk perban juk. Perban neh. Tapi awas kok mati koyo wau. Nusa kowe. Tak mati yo. Wow, ojo tolong disake gampang. Nusa ki aku. Mano, Untung aku entuk daging akeh. Ben? Hah? Ya lho, aku dia akeh. Dung. Kok entuk radio, Cok? Radio tua. Radio tua nang kono iso. Lah ana bau teh. Daging Oh, lek. anu to. Kelak leh. Gak toko. Weh, ngeri. Wala, astagfirullah ya Rabbi. Wis ngumpul akeh menit, Ben. Dhewe lapar aku mau makan dikit ah. Astagfirullah ya Rabbi. Aku cek ngumpul ke makan lah. Hati-hati lho kok bengi wis siap weh. Wes. Makan, nyam. Weh, kok hilang? Kan, nyam. Enaknya. 3 baru makan. Aku kudu entuk ke radio meneh. Nek hari ketiga ono serigalane ra sih? Oh, lah kan terus kan ono serigalane. Oh ya Allah, ben piye cepet deh kembali. Kembali cepet. Soalnya aku bengi perang iki. Tenan teko Ben. Sama 2 rumah iki. Cepet enggak. Selangku teko wae. Lah tuh. Enggak kuwi. Munggah kono dikek terus loncat mrene. Kita agak tembak. Oh, napa ya? Anjay, langsung pistol anjay. Aku ra. Biar sentok baut meneh, mati loro ban. Mati. Pak, nek omahe cedak karo api unggunku bayar ra sih? Ora. Wong kadar kobong kok. Aku sama tekke rajane dadi aku sing entuk. Ya. Loh, bautku. Amunisi senapan. Aku ndak amunisi senapan.
di suatu tempat jauh di dalam hutan. Foto senterin. Oh, dua kaki kelinci lah. Ora. Ya, kulit serigala iki. Iso. Kulit serigala sing apa? Kaki kelinci gimana? Oh Kan- jadi Kan kaki beda. kelinci itu dua rabun. Ora. Untuk lagi aku itu untuk kaki kelinci itu kurang untuk kaki kelinci. Terus mak badannya peduru. Itu bisa untuk kaki kelinci terus. Jamin kau tak kayak A paham. B C. Saya tak golek ke. Kelinci ini. Kelinci